Ayu. Sewu-sewu kalapatan iku ning ngono kok tadah wadono. Dinten sak mangke kula mboten saged ngentosi sak bibaring pasiwakan. Koko Prabu keparang paduka kados pundi tene ketingal kagiat penggali paduka Kanjeng Koko Prabu nggih. Sareng lo kata-kata matur kersane Nyai Prabu Darmakusumo. Mengripun Begawan Mantrika menika kula wau kula dadosaken enget dhateng kawontenan ing ngendhenge lampah. Enget perkawis menapa Yayi? Nyuwun pamunten. Kula keparang medal Jawi rumiyin. Awit titian kula Kyai Puspa Denta supe kula cancang mangke menawi ngamuk ketiwasan Yayi. Kok Dimas uga maju nggone ngabyantara eneng apa? Wah, barep kakangku sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngenteni sabubaring pasewakan. Sebabe apa, Dimas? Aku mau sowan ning negara Ngamarta nggawa godho rujak polo lali durung tak sendheke aku njaluk kamu. Aku randangmu. Kula sowan mriki iki kala wau supe dereng pamit Sembodro. Mengko aku sing mamitke. Dereng pamit karan Sri Kandi. Mengko aku sing mamitke. Baka Prabu. Apa dianggep aku ora ngerti Dimas? Iki mau mung dadi pawadan Koko Prabu Mandura lan Werkudara. Muruping langit.
ganti. Dari kemarin ngerat pramu dito, sinaping kandingan. Ulun narbuko, biaran ing gondok kinumpik langan ing bidoyo lukul. Merita dio, tepuk palupi marsudi, teteping darmo yang rek, kau taman. Berakan ing gondol inarik, runtut ing boso, dungeng gunung musuh roso. Yang naraso ya karaos. Mulat jari rohang roso wani, beruhing diri. Rasa rumangsang rumangsani lir jalmo ngilu koco jarwe musir nakup caing carito wabece mus gemelar jening pagliran yaiku sejatin hamrik sani pagliran dinggit purwo Suryo condron darum yang kartiko pinurbo kudrati ngawoso sehari ratri hangi teribawono purwo tekeng duksino gilir kemanti temanda dipetang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tukulan tangkar tumangkar kaya sir rambun kaya jawab mati ngerbya dadyo padangin kutu-kutu langat togo burun konom yang burun tuyo dadyo beranan tanpa wicalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngasa merbawani jagat mungguin jagat mitan duk mungup-mungup mungguin hangrani wukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu semuanya sang diwang arko katun semua belak kenan kering abang ismu jenar kaperbawan nari sang diwang basonto tanam tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuin gunung kenemelan gendanu kasir yang praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutong ego tanwa tawis damu selain kaulah dasih dan rasa ngepoyo buku garap tegal sawai hanglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samaneh ono pirembagan somor wangi sangi warga saya dangu saya inggil katon senari jagad pus katon melok dulingin kebar papat lor kidul witan kulo senari jagad yang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandri datang ono nyemadani kekuunging projo ing amarto yang botono kawarso yang cinto kokuro yang negari ngindro prasto mobil gara satu setengah tuh kali saya hutan jam ke petigo krono negoro ngamarto dumati sanggeng puluh-puluh bebanjaran singa sopan tuyo benawiti naumpi mbak samudro berang langut kang tanpa pagut pegating paning alkapanto uruting cokrowolo wane-wane cakring wisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinario susuin peksi lawet yang sarang burung wanrugi pasisir antar sasono jembar kepeganing pasir gemelaring garis pinggir tanam tuha ngerbuyung ruyo-ruyo karang kitri ruwi-ruwi roning lopo praton dong demi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung panjengan yang merangsang langit linggak linggok lampain keling mejel saking sendang-sendang wening tertane ilini pinoro poro pelaminti nampi waduk bendung-bendung kinario hanili sawah yang patah galaning noro kismo wakil pahala yang tertanen bebasan tan ono bengisa cengkang kang selo sadio tinanduran tantu kang merakabitan dio badari siah gelaring pasabinan yayah rukmi sari kang binangku pertiwi batuk gani rembuk pulau bijo nga ngerembuyuk kegodongani hambiat woi nganti kaya manglung-manglung ngawit mitani polo kependem, polo kesimpar, polo gemantung sadiutan kejiwo, cinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngoro joko yobiti min sangsa ngerembuko lamun siang aglaring pangonan lamun manci serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi dataran rencanane kandang nganggo kinancing palang labet tebi saking tindak tur jono cuti samyo sayek seko kapti akarya luguring nusa bangsa tuwi negari ngawarta wana gungimbangin gunung hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah tumerah sadya dadi regurgane ingkungan langkung-langkung ngamuta tinaliti jalma samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan
sawijining jus mapan jati ning jiban ing mriji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging berasa kenegari ngamartu nalika suno lagi ngancik marang jaman kencono panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turah harjo dasar negara kedewa bore padang jagati dhuwur kukuse turto ado kuncarane turto kasus reng ponco projo lah sinten to wau ing asta pisarane adil projo ngamarto perang rucamno dosa namaning sang nuto dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Sanata Prabu Puntadewa ya Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sangajata Satru ya Sada Dwijakangka ya Sang Darma Joko Nalendra pepakuning dumugi kanggo jejegaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara Jaya Sang Hyang Bathara Darmangi Jawanta Binayang Bayang Sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan Pepak Anggenggeng Masih Baning Para Kawula Para Nayaka Mbekambir Mblabar Yayah Samudra Datan Putepi Miwadatan Kantun Sangganing Para Anung-anung Tungguling Projeng Amarta Ingkang sampun kepareng lenggah Madaning Datuloyo Ingin ngagelah bergagah Yayah prayit neng kewo Nanti kau lintang bimu sepihan waktu tuing nogo Menikoto warnane Kadang noto satru yang nunggul Pamenang yang jodi mati Raden Haryo Werkudara Ya Sang Broto Seno Ya Sang Wijo Seno Ya Sang Kusuma Yudo Ya Sang Kusuma Dilogo Ya Sang Gondo Astrat Mojo Satru gagah bijak soku dekwok simbar jojo Turto kasih dengan kasepten dinangkung bebasan Dinata mendat jiniro menter Tinumbak bengkung sinuduk putung Milo datan mau kalamun dadus bebeteng Tetanggulan yang kewo projo yang amarto Jumeneng yang sang merku doro jinajaran Yang ngerayi Panang apaan do satru yang madu koro Raden Harjuno Raden Janoko Raden Permadi Ya Kunti Dwi Batso Ya Sang Mahabau Ya Sang Kalidi Ya Dudo Keso Ya Bambang Margono, ya Sang Suparto, ya Kumbang Ali-ali. Satru bagus tanpa cacat gawa ya Tejo pangawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Turta kondang dadi sutaning lananging jagat lan juring bawana. Dasar kasinungan kasekten linangkung bebasan pilih tanding boboting yudha. Nalika semanten datan kantun pisuwanipun Pragil Pandhawa. Satring sawu jajar tuwin bimira tawu Raden Nakula Sadewa Raden Pinten Tangsen Satra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandikane Angudanasih pengawak menjangan ketawang Ing jawi andher mlebar sanggane prana kusamya gantung pasisiran jejel priyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poso Labet kada moro sibu ing alun-alun hambidak gendiro runtek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi monte mongso labu bayi megar bila jamur berarti mongso rendeng tumbak ing rangap yo jati ngarengi mongso ketigo data sangkuling mangke kawis tinggal rawi pun oto agung ing manduro Sanata Prabu Baladewa gadyo gurawalan ing galih noto ing amarto Prabu Darma Kusuma milo sigro merwani pangandikan Dadya kemangkono jeneng pangandika sanate ngamarta ingkang dereng kababaring lisan. Tuan sembah niring mulun Kapur bori sang merbeng rat Oh
Sretina. Sewakan Pusono Maneka Warna Peteng Udyono Miang Panjra Sarwarukmo Manik Noro Noro Wata Om Ono Prabanyo kang su mirat kenyaring tejo laliwa Laci siring dadit Om Wimbo kekondom re Tiuping maruto maruto mando oh.
gambar kongas Ratu Nera Tu Utama Patie Pateli Jeng Amarto sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa rayi para ing Amarto ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisane ngumpul tur wayah tur jagat pathik endro jala dewaku iya yai sampun lutam yasung pasganipun paduka Yai Prabu ing Amarta ing manduk dhateng Rakapura ing Mandura agarya bombong raos sing manahipun ing ngroko ing Mandura saha sowanipun ing Rakatan Sapinahinganing kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna
namun kemarin aku ngaturakan putih pangastawanipun yang ngerokok kunjung ngersobat Yai Prabu Ngamarto Yai Darmo Aji kulo pun dicundoko panglinggo murdo amawakono kabagianing gesang kulo koko Prabu mboten langkung kas kecakno pinarak ingeng langkung sekeco koko Prabu Manduro kaulo not Yai sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngeroko ing Manduro dinten sak mangke menika wonten Broje Ngamarto Yai Prabu Darmo Kusumo. Wah. Baladewa kakangku. Aku ngaturake basa aku katuru. Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yai Werkudara. Si Adi ngabekti arepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, Yai Bratasena. Ndak gegem dadi agi jimat. Ora liwat prayoga nunggon mulengga. Yo, Werkudara. Kaya surak kurang kepenak praptanipun Kakang ning Broje Ngamarta dina samengko iki. Yai kadangipun Kakang Werkudara. Koko Prabu, nadyan ingkang raying maduka rupun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu, Koko Prabu Mandura. Janaka atur bekti kelawan nata ing Mandura tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana. Kula pundinggon jimat paripe dayana ning kasantosan mugi kasekecak wangen jengan dika lenggah Koko Prabu Janaka wis ora kurang prayoga pratanipun Kakang ana ing Broje Ngamarta iki Yai Arjuna nun Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk yo nek kula sedewa Yai nek kula sedewa ndak tampa sira atur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Lupun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Lupun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah Koko Prabu Mandura. Yayi pinten tangsen wis kaya ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Broje Ngamarta dina samengko iki. Yayi nek kula sedewa. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krono rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang sadèrèngipun. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura. Bila dikelenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu ingkang rayi nedya angrakit rata manik obra ing linangsing jong banunji. Kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar. Kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kacih notondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Koko Prabu Mandura jagat wasisaning Ubatara Wayatur jagat Yayi nadyan nembe kawya sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak pun janji nundul puyuh namung mugi andadosna ing kawuningan tata cara upacara ning kaprajaning kemekaten menika kala wau mboten sak trepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng raka ing Mandura. Nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Ngamarta nanging pangraosipun ing Raka ing Mandura. Pendhak-pendhak kula sowan wonten negari Ngamarta tanpa beda pangraos kula kados wangsul wonten negari Mandura. Mila mangsa kala menawi wonten wekdaling kemirunggan, kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng Projing Mandura, kaecalna jiga kalawan Pekewu Durga Masa Nggarunggi. Mandura karengku kados dene negari Ngamarta, Yai Darmo Aji. Matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing ngemkaten daya-daya keparenga kula cumadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tuwonten kababarna nanging rayi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Yai kadang kula ing Ngamarta wonten timbalaning ngadhawu. Mugi andadosna ing kawuningan. Bila sawanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika estunipun boten budhal saking negari Mandura. Liripun kados pundi dene paduka kepareng-pareng dawuh ing kados mekaten Yai. Mugi andadosna ing kawuningan. Nalika semanten ing Raka ing Mandura bidal saking negari ing Mandura lumarep nedya sowan dhateng negari Ndorowati ing pengajap
nambani dateng raos kulo. Sawetawis dangu boten panggilan kan kadang kulo ing Dorowati. Raos ana ing tan bangkit sinuyudan. Kaselakanku macelu kulo pepanggian kan kadang kulo pun Yai Prabu Kresna. Ewa dene. Nalika ingkang ngroko prapta wonten negaring Dorowati kados menapa gawok ing manah kulo. Dene negaring Dorowati katingal komplang, negaring Dorowati katingal suwung. Mongko sampun boten kirang-kirang anggen kulo. Dangu dateng sakatheng para nayaka lan punggawa lan kula warga ing Dorowati. Wonten pun dilenggahi Yai Prabu Kresna teka tilar kedhaton ing Dewaraka. Mboten wonten ing saged ngaturaken wonten pun ditindakipun kadang kula ing Dorowati. Mboten wonten baban ing kemengo, onde ingkang suwende banon kang tinumpuk lulunan ingkang bundes. Tumuli bingung raos ing manahipun ing Ngoroko ing Mandura. Mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing Ngoroko ing Mandura kejawen namung kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun antawisipun Dorowati lan Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Mila menawi wonten lelampahan ingkang tumanduk wonten praja ing Dorowati menika ugi dados tanggel jawabipun kadang-kadang kula negari Ngamarta inggih kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila Yayi sawanipun ing Ngoroko ing Mandura dinten sakmangke wonten negari Ngamarta namung badhe caos suninga bilih kadang paduka Yai Prabu Dorowati sawetawis wekdal nilar praja ing Dwaraka monggo mboten dipun pangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna Yai Prabu Darma Aji Hendra ingkang Puswita Rum Kasiliring Samirana mri Ong Sekang Kadu ngas gandanyo ing maweh raras renaning Driyo Om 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 Prabu sapandurat kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ngemuti bilih Koko Prabu ing Dorowati menika dados pujangganing para Pandhawa Koko Prabu ing Dorowati menika dados ing para kadang Pandhawa upamiya Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Koko Prabu Dorowati ewadene riki lenggan sakmangke jengandika Koko Prabu rawuh wonten ing praja Ngamarta paring dawuh bilih Koko Prabu Dorowati nilar praja ing Dwaraka mongko mboten wonten baban ingkang mengondhe ingkang sumindhe banon kang tinumpuk Koko Prabu ingkang sepisan ingkang rayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening dungkap angka kalih menapa ing kedah katindakaken dening punta sak kadang kula mboten badhe selak supados sak mangke Koko Prabu Dorowati tumuntun kundur marang projing Dwaraka Koko Prabu Mandura lha menika Yai ingkang kula kajengaken napan kados mekaten menika jernyatanipun jagat menika sampun dados paseksen imbanipun Pandhawa menika kreta lan jarane wonten kusiripun Yai Prabu Kresna monggo kreta lan kuda menika kala wau mboten badhe lumampah
menawi mboten kinusiran dening Nata ing Durawati. Monggo dinten sak mangke Yai Prabu Kresna nedheng nilar Praja. Monggo mboten wonten ing mangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Mila sanget panyuwunipun ing ngroko ing Mandura. Dinten sak mangke perkawisipun Praja ing Durawati anggenipun tinilar dening Nata Durawati menika kula pasrahaken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yai Prabu ngemutana. Bila sampun marambah makaping-kaping Yai Prabu Kresna menika tansah damel kesaenan dhateng para Pandhawa. Ngibaratipun Pandhawa menika nandhang pepeteng, Yai Prabu Durawati ing saged madhangaken. Pandhawa nandhang reribet, Yai Prabu Durawati ing saged mudhari reribet menika kala wau. Mila sanget sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura. Wontena suka lilaning penggalih. Dinten sak mangke Yai Prabu paringa dawuh dhateng sangganing para kadang Pandhawa. Supados angulari wonten pun dilenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Baladewa kakangku, Werkudara piye? Sadurunge aku tak jaluk sarta aku tak nyuwun pirsa karo Baladewa kakangku. Yo, Werkudara, kowe arep takon apa? Perkara Pandhawa wituk sebut kereta karo rejaran. Kusire Nata Durawati panjen jagat iki wis dadi paseksen. Jagat iki wis bisa nekseni yen to antaraning Ratu Durawati lan Pandhawa kuwi ora bakal bisa dipisahake. Nah, aku tak takon karo kowe. Perkarane apa? Dasarmu apa teko kowe masrahake lunganing Ratu Durawati marang para Pandhawa? Werkudara, iya. Apa pun Kakang dadak ngambali aturing pun Kakang. Baleni perkara kuwi endi? Antaraning Amarta lan Durawati menikuwi loro-loroning atunggal ingkang ora iso dipisahake. Mula bot repoting kadangku Yai Prabu Kresna uga dadi bot repoting kadang-kadangku para Pandhawa. Mula ora bakal bisa diselaki meneh yen to kana negara Durawati iki dadi tanggung jawabe kadangku Yai Prabu Punta sak kadang-kadean. Saya aku tak takon. Takon apa? Kowe karo Ratu Durawati kepernah apane? Aku kadange tuwa. Kena ngopo adimu lunga malah mbok pasrahke marang wong liya? Kowe sing tinemu tuwa malah tenguk-tenguk kendangan cilo tumpang. Apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Yen pancen Ratu Durawati iki lunga tenan, Kresna kakangku nilar Praja ing Durawati, aja mbok pasrahke marang Pandhawa. Nanging tumrapaku kowe ingkang dadi panuntun, panuntuning Pandhawa, piye carane supaya Ratu Durawati iso ketemu lan tumuliku Durwana Praja ing Durawati, ora kok masrahke marang para Pandhawa? Yen kowe masrahke marang para Pandhawa, kowe dak anggap ratu ingkang wisuh lumuh ngentasi perkara, ora gelem tanggung jawab perkara kahanan negara Durawati. Monggo jagat wis dadi paseksen yen to Baladewa iki kadange werda Ratu Durawati. Apa kowe ra isin? Apa kowe ra wirang? Dimidhangetake para kawula sanegara Amarta akeh semene padha ngrasani marang Baladewa ing atase adine lanang lunga. Kakangne ora goleki ning malah pasrah karo wong liya. Apa kakangne wis limpah? Apa kakangne wis picak? Kose. Kok omonganmu kok ora penak to? Ora perkara kulo ora penak. Ning aku njaluk tanggung jawabmu. Moro gage saiki. Apa tembungku kuwi ora penak? Ora penak nggone ngelokke pun kakang wis limpah. Apa kadang itu Yai Prabu Kresna kuwi wis picak? Tembung mau mungkin Arya Samudana. Tegese wong tuwa sing ora gelem tumandang karya. Wong tuwa sing isane mimasrahke lakon iki karo sing enom. Sing gerang ming enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Nek pancen arep goleki Ratu Durawati, ayo goleki bebarengan. Aja masrahke perkara iki marang barep. Barep iki elek-elek ya ratu, ala-ala ya Nalendra. Barep iki wong kang sinambilan pakaryan nyekel kendu kencenging negara Ngamarta. Amis baji ning negara Ngamarta yen ning pundake barep. Malah kowe teko-teko wadul ana wong ilang, ilang ya men, mudhar ya men. Werkudara, ana apa? Yen tembungmu kaya ngono kuwi tegese kowe ora maelu marang kahananing Yai Prabu Durawati. Sing tak anggap ora maelu kahananing kuwi Kresna dudu kok Pandhawa. Sire piye si adik matur kaya mengkono, dasarmu apa? Ngerti yo, Kresna kuwi duwe kewajiban. Kresna kuwi ora urip ijen. Kresna kuwi ora ming mengku negara ing Durawati. Ning uripe Kresna ning jagat kuwi minangka dadi pujangganing para Pandhawa, minangka dadi suwing para Pandhawa. Ngerti yen to Kresna kuwi dhe momongan kok malah lunga. Malah ora tanggung jawab. Yen pancen momongane mengko bating slebar ora karu-karuan, sapa sing salahke? Ya disalahke ya ming Kresna kakangku.
Kula wong yen duwe tanggung jawab sing akeh, ya aja penak-enak, kabenak. Aja mung lungguhan sila tumpang, nanging kudu nindakake kewajibane kanthi tuntas. Nindakake kewajibane kanthi rampung. Monggo Kresna kakangku duwe pamom duwit wong sing dimong ya kuwi Pandhawa. Teko malah lunga saka negara Ndarawati. Tegese Kresna wis ora tanggung jawab karo Pandhawa. Tegese Kresna wis ora maelu karo para Pandhawa. Sebab Kresna wis mentala ninggal marang para Pandhawa. Yen Kresna wis ora maelu marang para Pandhawa, gunane apa Pandhawa maelu karo Ratu Ndarawati? Wah, lha kok malah kriwikan dadi kerujukan keguyon dari tangisan ki piye? Werkudara, piye? Tekaku ning papan kene iki sayekti mung bakal wadul perkara Yai Prabu Ndarawati nggone Linggar Praja ing Dwaraka. Tanaku nyun sak biantune Yai Prabu Ngamarta sak kadang-kadean supaya ngupaya menyang didunung ing kadangku Yai Prabu Kresna. Yen tembungmu mau njaluk sak biantu aku iso nampa. Ning tembungmu ingkang sepisan mau kowe masrahake perkara iki marang barep kakangku. Tegese ora arep melu-melu perkara iki. Saiki bareng tak desek rembug kaya ngene. Tembungmu nyuwun bantuaning para Pandhawa. Yen pancen tembungmu seto anggo sing nyuwun pambiyantuning para Pandhawa, ayo padha bebarengan ngupaya menyang didunung Ratu Ndarawati. Lah yen tembungmu masrahke perkara lungane Kresna kakangku marang Pandhawa, Werkudara sing ora sarujuk, Werkudara sing ora mathuk. Yo wis yo. Iya. Wah, mengko ndak malah tekan ngendi-endi, Yai Prabu? Wonten timbalane ngadawu. Jumbuh lan aturipun kadang kula pun panenggak inggih menika pun Werkudara. Sawanipun ing Ngroko ing Mandura. Ingkang sekawit kula jabel masraken gak babakan Yai Prabu Ndarawati yang dipun nilar projeng Ndarawa dateng kadang kula ing Ngamarta. Namung samangke monggo dipun upaya sesarengan kados pundi saranipun lan caranipun supados kadang kula Yai Prabu Ndarawa ing Galokundra wonten garing Ndarawati mesaken dateng sanggih para kawula Ndarawa ingkang samiti nilar dening Yai Prabu Kresna. Bebasan sapu ingkang ilang suhipun panting slebar mboten kanten-kantenan. Numbuk bentus nung sampuyang lampahing para kawula sanegaring Ndarawati, Yai Prabu Ngamarta. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngraken nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurta kura rek kagiri kiri. Nanggono magawiya gelari rawang-wang. Didhemat dening pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten sami medhangaken panggenipun Nata Agung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa. Miwah Nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Dadosaken tindri madyaning pasewakan negari Ngamarta. Nadyan sak kathahing para ingkang sampeyan gantung sebo datan wonten ingkang mobah ora ana ingkang musik. Mlenggahi kanyo pinangka wardu kanyo jan weng ganten wadu jan wangeca nang durung abang ida durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri seban bonamu apa to kang dadi darunane. Ora rumacan durung kerangke gajah medhun saka wandilan. Kejawi namung wonten sawanipun Brahmana ingkang sampun kladuk yuswa. Minggah madaning datulaya miyak kang samya semaya ndadosaken hur kang samya tumingal mangrombeng para kawula kanca piyak-piyak ana dayo minggir jaluk dalan. Yeah.
Tata Trapsilaniro cuma kena stani rogale stani rogale pisan yang nganti koma kawe obronto yang nanti kau magawe obronto kemawon kula paripurna nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ingkang abiyantara wonten Projeng Amarta Koko Prabu menapa menika tasih sumitranipun maduka Kanjeng Koko Prabu jagat dewa patrya jagat pangestu kula nadaning ngroko ing mandura nembe sepisan menika ngawulingani dhateng brahmana ingkang sowan ngabian tolong ngersani bencayi Prabu Darma Kusumo berku dolo iya iki dukunmu sowan merinik ibi wah wow, ojo ngawur gawar ngawur aku durung tau tepung karo pendito wimau yai itu muni katimbal uno menopo wikato si pun dini wonton satu beling Prabu ningkeng sowan menawi sekinten mangke sowanipun meniko badia babar kesainan yai Prabu Kedang lenggai berbudi bawolok sono nanging menawi namung badhe ambu budhek banyu bening kawontenan negari Ngamarta ingkang raka ing manduring sagah ngunduraken dhateng pandhita menika Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kula nuwun ngestaken dawuh penemban sampun kinten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika kula nuwun sewu brahmana sinten peparapipun lan mingking saking pertampan pundi penemban ngilaheng kawi geno mastu namat sidam lanwon pangapun ten sinuwon menawi padu kondangu kalian kula kula menika brahmana wingking saking bumi belah wonten ingkang sudi mestani dateng kula kula menika pun begawan wantrika sinuwun begawan wantrika inggih wingking saking pertapan bumi belah kasinggihan mekaten sinuwun menapa leres kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Untadewa inggih mboten wonten kalih kula ingkang dados nalindra ing Amarta pun punta dewa penembahan oh ana syukur sisune iki nek are lunga watuke tambah isik niki mau merga ngombe es campur teng mergi mila lajeng watuk kula mriku kumat-kumat nggih Begawan Mandrika. Inggih, panjenengan sinten? Aku Nalindra Mandura Prabu Puladewa. Oh, inggih. Dipun tepangaken kula pun Wantrika. Yo, yo, Wantrika. Wantrika. Penemban wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa? Sarta menapa ing dados sedyanipun jengandika penemban rawuh wonten negari Ngamarta? Menika ngaten nggih sinuwun. Kula menika kula nuwun sewu satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ning nuwun sewu engga umur kula ingkang sampun
86 menika kula menika dereng sesandingan kan setunggiling wanita. Mangka kula menika kepengin sanget gadahi turun supados pinardawa pamulyanipun anak putu kula benjang. Tumunten kula nglampahi tapa, kula nglampahi priatos. Inggih. Wonten ing madyaning alam pasumpenan nalika kula lampah priatos, kula menika nampi dawuhing dewa. Wantrika kowe bakal entuk turun sarta bakal pinardawa kamulyanmu. Kamulyaning turun-turunmu besok bakal ngasembadan waton kowe mengku suwijining wanita. Wontene wanita menika kala wau dawuhipun dewa menika mijil saking negari Ngamarta. Metu saka negara Ngamarta. Inggih sinuwun. Lajeng sinten penemban? Miturut dawing dewa ingkang sampun kula tampi wanodya ingkang badhe kula wengku garwa menika kula nuwun sewu naminipun Dewi Wara Drupadi sinuwun. Dewi Wara Drupadi. Inggih, inggih. Inggih, Dewi Wara Drupadi menika ingkang benjang badhe ngandhut jabang bayi anak kula lan nglairaken turun kula satemah pertapan bumi belah menika kula nuwun sewu menawi kula sampun pejah benjang wonten ingkang ngelenggani lan saged pinardawa kamulyanipun pertapan ing bumi belah sinuwun. Perkudara, nggih. Piye kowe krungu kahanan kaya ngene iki? Wah, manut karo mbarep kakangku. Sing duwe Wara Drupadi Mbak Yu kuwi mbarep. Mbarep kakangku ora katon kaget atine, ora katon bingung. Wis dirungokke wae, ora sah melu-melu. Kok ora melu-melu piye to? Mbak Yu Wara Drupadi garwane Kyai Prabu Darmakusuma di arep diayunake karo pendhita tuwek arep modar ngene iki. Kowe kok ora melu-melu ki piye? Tenimbangane kowe karo aku keluputan, wis meneng wae. Rungokno pengantikane mbarep kakangku. Penemban kula wonten paring acawuh menapa paduka penemban saestu tresna dhateng Wara Drupadi. Weh, iki nadyan dereng pinanggih ning kula sampun nate sumerep fotonipun. Wonten pundi? Wonten ing media sosial. Kula niku arep kula niku pun tuwa, kula niku sadolanan YouTube. YouTube menika sok kula nggih dolanan. Kula menika mila saged mangertosi sinten Pradhayi Wara Drupadi nalika semanten wonten sewu niki wau namung intermeso mboten kasinuwun. Kula menika sampun dipun paringi dawuh kaliyan para dewa. Dewa sampun maring gegambaran wujudipun Dewi Wara Drupadi. Ya. Menawi dipun tandingaken kalian umur kula menika inggih mboten banding, mboten banding. Kula kinten Dewi Wara Drupadi menika yuswanipun nembe 30 gangsal, nah mboten klentu. Menika nembe mateng-matengipun. Wontene kula menika sampun 86, sepalingipun kemawon mboten wonten mila. Kula nika sing kula goleki iki niku wong wadon sing do gemati. Tun wong wadon sing telaten. Sabar telaten tur ikhlas. Ngladeni priya ingkang umuripun 86 nika menawi mboten sabar menika malah esmosi mangga. Inggih penemban. Inggih sinuwun. Mangka putri Pancala Dewi Wara Drupadi menika putri ingkang sabaripun keliwat. Ikhlasipun ugi keliwat. Mila menawi mangke menika sesandingan kalian kula, piyambakipun tentu mboten kesesa anggenipun ngladeni kalian kula. Upami wiwit jam 7 ngaten. Mbok menawi kedadian jam 2.
mergi kedah sabar saestu nanging mboten sabar mboten bace kelaman kangge wong tua kaya mangka kula ya kudu ngombe ndok bebek paling mboten sedina niku 40 seprete 8 liter niku niku mawon nembe tingil-tingil. Hei, wonten jawu. Mugi pendhita apa? Kernet to? Nggih, kula menika pendhita. Pendhita omongane blanyangan. Mboten blanyangan, nyatanipun kados mengaten. Kula niku janjanipun jujur mawon nggih sinuwun Prabu Baladewa. Ya piye? Kula niku bojo kula niku sing terakhir wingi kula lereni le dadi bojo kula, kula uleke tenggene wong tuwa kula, wong tuane. Lho nek ngono kuwi tau tate duwe bojo. Wong salwangsul. Ping 6 ketoke nek mboten klenteng. Ping 6 nggih ana niku wasane anggo padake wong cepete. Ping 6 kula duwe bojo niku kabeh kula balekke tengene wong tuane ana sing sing nomor 1 niku mboten tau sabaran. Karepe apa butuhe terus sadet saknyet ngonten niku ayo wong tuwa kok kon sadet saknyet. Wis jan wis rekoso nira jamak-jamak tumuli kula balekke. Sing nomor 2 niku sabar ning nuwun sewu. Kagaduhan aji-aji kul buntet. Lho kok kagaduhan aji-aji kul buntet? Lah nggih menika mona. Nggih mbah arep sabar nek duwe kul buntet niku nek mboten ketemu nggone lho. Yo nggih. Terus kula balekke tengene wong tuane. Sing siji niku mandul. Wah. Carane napa jenenge niku wiji niku mboten iso cukul. Bola-bali nggih mboten cukul-cukul. Anggere entuk 3 sasi mandeg entuk 3 sasi mandeg kula balekke wong tuane sing nomor 4 niku apik ning bisu. Jadi kula bingung le komunikasi ming am. Wae lah, malah Perkudara. Opo? Kowe kalah lho, kalah yo men. Kowe ming 3, ya to. Kowe ming naga kene arimbi ora ngayu. Iki nganti 6 lho pendeta tuwek arep modal kok. Golek bojone. Wah, wis ben nengke wae. Ing ngengko sekawan menika nuwun sewu. Sinden. Oh. Wah, ning galake ra umum. Masa nek mboten keturutan kok terus nggawa lading. Kula ajeng ditusuk. Oh. Jenenge sapa? Prastiwi. Manjane ora umum. Dedeg piadeke mboten sepinten. Adus sing kon jalan-jalan dibopong. Kau nyemplung ke ember barang gregetan kula idak sirae. Nesu terus mulih tengene wong tuane. Sing nomor piro kuwi? Sing nomor 4, sing nomor 6 nggih, 5 nggih sinden. Oh, iya, iya. Nggih. Ning pejah. Lho. Mati. Pejah nembe tikang dinten kula rabi niku pejah. Oh, lah ya weh. Nah ing ngangka 6 calon kula nggih sinuwun anu Dewi Wara Drupadi menika. Mila ingkang menika sinuwun sinten nyamange wonten sukara ning Benggali netepi dateng jengandika menika Nalindra ingkang berbudi bawa leksana. Nalindra netepi ing pangandika jagat menika ngantos kebrebeken dateng umandangipun sinuwun Prabu Ngamarta bilih Nalindra ingkang Aludira Seta. Tegesipun panjenengan menika mboten ngomongaken wujuding brana picis nadyan sugeng paduka dipun suwung dening liyang kemawon panjenengan maringaken menapa panjenengan kula suwuni tulung supados sak mangke gesang kula menika mulya ingkang garwa Dewi Wara Drupadi kula suwun pikantuk menapa mboten sinuwun Begawan Wantrika wonten timbalan ing adawu yen to panjen Penemban Wantrika tresna kelawan atma kelawan garwaku Wara Drupadi dina samengko aku ora bakal awol sarta anggrundel Wara Drupadi boyongen
dimen Penemban Darbi turun soko garwaku Woro Drupadi Penemban meninggal saya itu iyo lahir batin ah alah Dimas wis samapta ing gati sawega ing diringgonku nganggo jaya kawicayan naji guna kasantikan jebul sinuwun ngamarta menika netepi dhateng pengendikanipun para ingkang sami sampun mangertos dhateng panjenengan nalindra ingkang lahir batos lila legawa donya dumugining akhir menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Puntadewa kakaku, perku dolo piye? Rungokno. Percaya apa ora? Wah, tiwas kowe karo aku mbelani mepalangi karepe Begawan Wantrika aja nganti kelakon Boyong Wara Drupadi nek sing duwe menehke kowe arep apa? Lah ya wis. Wong nyatane Yai Prabu Darmakusuma wis maringake garwane Wara Drupadi diboyong dening Begawan Wantrika. Ning apa iki kok ora elek kedadeane? Ing atase Nalindra nyanding Prameswari. Monggo Prameswari ne dibutuhake dening ya kuwi Begawan Wantrika tumuli diparingake iki mengko ala apa capane Werkudara. Penemban mula Kang Sangga kuwi yen to Penemban wis nampa pangandikaning ingsun sakbubaring masewakan jeneng ingsun nedya tumuli manggi lawan sira Penemban lan ngaturake garwaku Wara Drupadi Penemban pandhita Kang Kinarya Wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendinggone oh pompong raos sing manahipun ingkang abdi pun Wantrika sinuwun menawi tetena mekaten tumunten kula nyuwun pamit madal pasilan kula tenggo alun-alun menawi mangke sak bibaripun masewakan Gusti kula kula antu-antu rawuhipun sinambi kanan nganti ingkang garwapun Wara Drupadi badhe kula boyo wonten ing pertapan panggenan kula sinuwun surti ting ati-ati duga-duga digawa Penemban Wantrika mengisahaken dawuh saya kalapatane pun ini rokok tadah wadono dinten sak mangke kula mboten saged ngentosi sak bibaring pasiwakan Koko Prabu keparang paduka kados pundi tene ketingal kagiat penggali paduka Kanjeng Koko Prabu nggih sareng lo kata-kata matur saya punya Yai Prabu Darmakusuma mengripun Begawan Wantrika menika kula wau kula dadosaken enget dhateng kawontenan ingkang ngedenge lampah enget perkawis menapa Yai wonten pamunten kula keparang medal jawi rumiyin awit titian kula Kyai Puspa Denta supe kula cancang mangke mlawi ngamuk ketiwasan Yai. Werkudara nggih. Teko Dimas uga maju nggone ngabyantara eneng apa? Wah, barep kakangku sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngenteni sabubaring pasewakan. Sebabe apa, Dimas? Aku mau sowan ning negara Ngamarta nggawa godha rujak polo lali durung tak sendheke aku njaluk kamu. Aku randamu. Kula sowan mriki iki kala wau supe dereng pamit sembodro. Mengko aku sing mamitke. Dereng
pamit karan Sri Kandi. Mengko aku sing mamitke. Boko Prabu. Apa dianggep aku ora ngerti Dimas? Iki mau mung dadi pawadan. Koko Prabu Mandura lan Werkudara iki padha sarembug. Gone ora padha narimakake yen to garwaku Yayi Wara Drupadi ndak paringake marang Begawan Wantrika. Apa dikira aku ora ngerti? Mula Janaka kowe ora usah melu-melu. Yen to Siadi isih tresna kalawan pun Kakang aja nganti tetel kanalindraning nata ing amarta Prabu Darma Kusuma. Awit aku nglincati marang wewatekaning nata ngamarta. Janaka ulunten paring adaw. Dina samengko malah kowe tak kongkon. Yen bisa penggaen Koko Prabu Mandura lan kadangmu ya kadangmu tuwa ing Jodipati Werkudara. Aja pisan-pisan wani nyempalani pandhita Begawan Wantrika. Gedene balekake Begawan Wantrika. Yen to kateman kaya mengkono tegese adi-adiku ora bisa ngreksa marang kalendraning nata ing amarta Prabu Darma Kusuma. Nah ing atentar waca dawuh paduka. Bareng nyuwun pamit madal pasilan. Penggaan kamurkaning Koko Prabu Baladewa sartaning kadang munjo dipati kira-kira Dimas Arjuna wani apa ora wantun. Koko Prabu Mandura Kakang Mas Werkudara menawi panjenengan jotosi Begawan Wantrika kula jotosi. Kanjeng Koko Prabu menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau mboten sae Koko Prabu. Ingatan nyadyan paduka menika sampun kondang kawentar. Nalindra ingkang lila legawa sampun manita wujuding brana picis nadyan. Seda paduka kasuwun dening tiyang sanes paton menika dados kamulyanipun tiyang sanes tertentu paduka maringaken nangung menawi pemanggihipun ingkang rayipun wragil menika mboten trep. Ing atasipun Kakang Mbok Wara Drupadi kasuwun dening Brahmana teka paduka maringaken kabagyan sinanding tumraping Begawan Wantrika nanging kados menapa sakit penggalipun Kakang Mbok Wara Drupadi. Sedewa kula maring adawu ora usah melu-melu perkara iki. Ala becik bener luput kabeh tak pasrahke marang purbaning Hyang Mahanasa. Apa ingkang dak lakoni paribasan jagung bakarane aku wani tanggung perkarane. Oh inggih, menawi kula mekaten kula semanggaken dhateng paduka. Borong anggen paduka badhe menggali perkawis menika Prabu kula semanggaken.
Hubarno kang padha sibing sun kundur ngedaton. Kula nuwun mandal wasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanusa kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading. Kadhelaken sanggane perumban cedhi. Katinon saking mandro tindak nyusinoro telapun katinon saking mandro kaya tansah katon ubayane. Aku
saiki genti. Ya. Mbak Tatin, engko sikik to aja kesusu. Ya, Tatin iki lagi nganu, ngenam-nenam pikir. Ya, lagi persiapan. Ya. Soale dheweke iki nek maju nek ora ngempake pengasiane engko ndak ada ora. Iya, sing nang lor padha ngidul, sing nang kidul padha ngalor, sing ngulon padha ngitan, ngitan padha ngulon. Tempuk tadi jeneng kene muga-muga padha ketut larut karo pasuryanku. Kowe tadi ngadeg terus muni, "Apa sih?" Terus ana wong tuwa semua nonton sing bodoh edan kaya ngono kae. Iya. Kowe kok ngerti? Aku ngerti kok gurune Tatin. Oh, sapa? Maerot. Wah. Mawur. Kuwi gurune wong lanang kok. Iya, wis tau meguru. Ayo diaturake. Ayo iki ana sing nyuwun podhang kuning, Mbak Lian ya kena. Monggo Mbak Lian. Ya. Mbak Lian, ya iki piyai Kebumen kok. Wo, ora ngapak ora penak. Iya, iki omongane ngapak-ngapak. Sugeng wengi, sugeng wengi, sugeng wengi. Apa nek sugeng dalu nek cara Kebumen apa, Mbak? Nggih sugeng dalu Pak Dalang. Ya. Oh, nggih sugeng dalu Pak. Sami mawon. Pada baik. Nggih, pada baik. Pada baik kaya kowe. Iya. Tuli isa tekan kene ya Rika saka Kebumen. Nggih, ning radi gedagar-dagar niki wau. Apa? Rada gedagar-dagar kula. Mudar ora kowe. Gedagar-dagar iki apa nok? Keblusuk-blusuk. Nek cara kono kene kono. Cara mriki mbok kesusu ngaten nggih. Mboten kesusu, gedagar-dagar ya keblusuk-blusuk. Mboten maksudnya niku kemerungsung kesusu, nek kedagar-dagar niku kesusu. Oh, berarti kedagar iki kesusu to, Nak. Oh, ndelok dagarmu. Kantil. Eh, aku duwe bahasa liya saiki. Lah nggih, nek mriki napa? Apa? Nek mriki kesusu napa? Nek mriki ya kesusu ya kesusu. Lah nggih kesusu. Tuli nek cara Kebumen ya kedagar-dagar. Nah, tuli niku. Bahasa kedagar iki maringi nyong gunake maring Jogja. Ngisuk ning nyong ketemu karo kanca inyong. Inyong kepengen karo dagar Rika. Yong. Engko nak gagar utak lho. Lah we wong tuwa ora. Piye, Mbak? Mbak, Mbak kayune Lian dalem ngendi sih? Kula? Kebumen ya? Nggih, Kebumen. Di sana ngendi sih? Kula mirit. Mirit? Nggih, ya, pesisir. Apik lah ora boros. Iya. Mirit, mirit. Oh, mirit ta. Mirit, nggih. Kebumen. Ya, Kebumen iki ngono, wis mulai ngapak-ngapak. Kowe ngerti Kebumen? Ngerti ming ngambal tok. Oh. Nah niku wetane. Wetane ngambal. Oh, berarti pres. Kepres kepripun? Wetane ngambal kok ora pres ki bocor maning nek ora ditambal. Ini kudu dipres. Iya. Mbak Lian nggih ana sing nyuwun nganu tembang apa kiye podhang kuning. Oh nggih. Masalah bisa ya. Masalah manuk niku nggih. Apa? Manuk kan. Iya tuli manuk. Manuk ki pada malati ki manuke. Orisa ki kuwat maring manuk. Wetenge blendung gede banget kaya kowe. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula. Sapa, Pe? Nggih, trauma kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe iki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rowo nyange duwe. Terus apa kuwi apa jare iki murai batu, cecak ijo, cak rowo cak ijo, sing paling apik nyonge ngingu cak dikin. Ye isa cinta tak terpisahkan lan sapi turutipun. Ya ning niku pas mboten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun. Aja kuwatir, tur nek wis dilebokno kurungan okay. Ya. Lawange ya ditutup. Aja nganti ucul. Tuli manuk iki nyong ora lungan kok. Ora lungan. Ora giras, ora galak kaya kowe. Nek wis mlebu kurungan, tuli meneng bae. Meneng wae.
biasanya ming dilang dilang meneng niku kok gen suwe-suwe mati kaya manuke kula sing pertama. Aja ngomong sing elek lah. Lah manuke kula sing pertama niku mati kok. Tuli kurungane elek kowe. Oh nik niku mboten merga kurungane nek sing mati. Pakane ya. Pakane tak pakani tempe bosok. Langsung mati. Waduh, manuke ngongso timen iki. Wis bosok barang wis diisi dipangan. Ya aja tempe bosok terus manuk sing apik iki ya. Tempe sing semangit nika lho. Ya sing semangit. Iya, Pak. Mangga, Pak. Nek mengko nek ngrembug manuk terus malah ora apik kedadeane. Kripikan dadi manuk, anu kripikan dadi grojokan. Keguyon dadi tangisan. Ya, ayo. Ngaturke podhang kuning dipun bawani sak kersa panjenengan. Ya. Mangga. Nat yan wujud temong paksi agawe agawe kayune kok untune kelip-kelip ya. Niki dibronjong, Pak. Men ora mecotot. Iya, ditaleni nganggo dadung. Untune isa kelip-kelip jina. Iya, apik ya, Mak. Men ora nyokot. Kaya bakul janganan nggon aku kae. Iya. Bakul janganan sugih untune emas kabeh. Heeh. Sing tuku ya karepe mono pamer gelange emas ali-aline emas. Janganan iki diolak-alik kabeh. Niki pinten bayunge, niki pinten, niki bayeme pinten? Mergo pamer gelang ro ali-ali, bakule mangkel terus ngene iki 500. 500. Mangga. Kuwi aja kaya kuwi ya, esuk nek kon nyinden aja pamer ya. Mbak Lian monggo nembang sendika. Ya. Yeah. Podang kuning ibu bunga ya tiku nyanding bisa dadi tombo ya esok awan mangga esok awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggolek ising tak sayang tubang-tubang pikir anggolan ku golek ora krasa esok awan nganti wengi man, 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 yen nganti
Turke podang kuning, podang kuning. Yo. Yo saiki ngaturi maju. Lenggahipun Kakang Mbok Setyowati ingkang pranyata ujaring para kawula pepunggawa lan nayaka dipun cidra dening satunggiling nalindra. Mongko nyatanipun kula mboten mangertosi sinten ing nyidra dhateng Kakang Mbok Setyowati. Menika ingkang ndadosaken bingung raos ing manahipun ingkang abdi kepatihan Raden. Lajeng dhateng pundi anggen kula ngupaya kalian jangan dika Raden papan lenggahipun inggih menika Gusti Ayu Setyowati. Siwa pati wonten timbalan. Nadyan kados menapa menika sampun dados dawuhipun Alindra ing garba ruci inggih menika Kanjeng Rama Prabu Setya Winata niki. Taunana Windanana monggo. Swami sarengan kan ingkang putra ngupaya wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Setyowati. Mboten badhe wangsul dhateng negari garba ruci menawi mboten gandheng astanipun Kakang Mbok Setyowati. Dika tindak kula namung tutwuntat tindakipun Raden Setya Kusuma. Wonten pundi anggen paduka badhe angulari kula namung dederek kersanipun Angger Setya Kusuma. Siwa pati dipun gelak lampahipun monggo kula dereaken nggih. Thank you.
tak rantak lampahing pura Wadyabala saking negari Garbaruji tinindian Patih Setyawara nampi dawuh timbalanipun nata ing Garbaruji Prabu Setyawinata angulari wonten pun dilegaipun Sang Dyah Ayu Setyawati ingkang cinidra dening sawijining nalindra kocap datan minuwus ingkang nedheng lumampah gandha ingkang kocapa papan cerak ginawi adoh papan adoh ginawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate gumlaring negari ing swala bumi wonten sawenaing nalindra yaksa ingkang jejuluk Prabu Kuramba Yaksa kapernah kadang tarunane Sang Prabu Tambak Yudha ingkang nalika semanten seda dening Raden Setyaki mila ingkang lenggah dampar kadang tarunane Sang Prabu Tambak Yudha ingkang jejuluk Sang Prabu Kuramba Yaksa awarni diusak perboto siwi sinebo sangganing para Wadyabala datan kantun ingkang putra nggih Raden Gajaksa katingal gedhang krang sila tumpang kendangan dengkul sanata Prabu Kuramba Yaksa lamun katinon saking Mandrawa eling-eling wujuding yaksa polae nganti kaya dirada medhat saking wantilan Nalindra yaksa kura rupa risedeng om Oh.
Yakso Kura rupa Peri sedeng nalindro Yakso Lalaku kyo malwalyo ingkang Kambiro maranga Hangise siung metu Prabowo Kuro mawali An Lesos Apra kempo Tetiatur palarso Mere Curnaning lawan Dwi Piro roro Tro Ik Om Lejan Kolo Lutro Mas Patik Rojo Dewaku Anak anungan indito bocah mursid iso mikul dur mendeng jero karo wong tuwa Gajakso Ih, wonten timbalan ing adawuh Kanjeng Rama Pati wonten timbalan jinuwun Tatanan Prawadya Bala ingkang padha gantung sebo titik kelungguhan samengko jeneng ingsun diandhangu marang sawaning atmajaku ya kuwi Gajakso kula nonton Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sesembahan kula sinuwun Prabu Kuramba Yaksa Gajakso wonten timbalan sing jeneng anak ingkang bangun miturut karo wong tuwa kuwi bakal ngunggahke derajate wong tuwa sing jeneng anak ingkang tansah ngerti kalawan wong tuwa Nenggoni tata krama lan unggah ungguh kuwi tegese bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendeng jero karo wong tuwa. Pengajabku kekudanganku lawan sira kulub Gajakso. Muga bisa dadi bocah ingkang bisa mikul dhuwur kelawan mendeng jero karo wong tuamu aku. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Rama Prabu yen pancen wis kaya mengkono kang dadi aturmu. Mula gage saiki aku tak takon karo kowe gage wangsulana pitakoning wong Rama ingkang kanthi pertitis lan lahir batin. Aja mbok tambahi, aja mbok longi. Paduka Kanjeng Rama badhe dangu menapa Gajakso wonten dawuh. Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna. Rerasananing para kawula sak negaring swala bumi kabeh padha ngandhakake yen to atmajaku Raden Gajakso tumindak ingkang singlar saka kasatriyan lan kautaman apa pancen bener kaya mengkono Rama Prabu menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe nerak pacak nerajang pawaripun Kanjeng Rama bagus yen pancen kowe iso matur kaya mengkono saiki mura gage tak takoni wong wadon sing mapan ana ing taman kaputren negara ing swala bumi kae sapa inggih ayo kowe ngaku wong wadon sing mapan ana ing kaputren negara ing swala bumi nganti dijaga dening prajurit ingkang tumbuk kemit bibet bersasat ora ana ingkang bisa marujul saka selo-selaning garu gawe wong wadon saka ngendi kowe prasaja karo aku ih sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono
menika putri saking negari Garba Ruji wondene wewangi Dewi Setyawati putri saka negara Garba Ruji kasinggihan mekaten wewangi Dewi Setyawati nok-non mekaten Kanjeng Rama bisane tekan kaputren negara ing Sewala Bumi wong wadon mau anake Ratu Garba Ruji kok nganti bisa manjing droning kaputren kuwi dasare kepiye lan carane kepiye iki Kanjeng Rama ayo kowe prasaja karo wong tuamu wale-wale menapa kadereng raosipun ingkang putra anggen kula kepi-kepi kepareng sarta kepengin anyeti dhateng sengaring kedhaton Garba Ruji monggo saking panginten kula menawi kula nglampar kaliyan alindring Garba Ruji Prabu Setya Winata tanwandi kula badhe dipun duwa penglamar kula tekesipun dipun tolak dening Sinun Prabu Setya Winata ingkang mekaten kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama menawi ingkang putra nindaken sewiji-wiji ingkang singrar dhateng kautaman Dewi Setyawati menika kula cidra tumulun kula papanaken wonten ing taman keputren negaring Sewala Bumi mbok colong inggih Kanjeng Rama wah latala wah Kacakso wonten dawuh ora ngira babar pisan yen to kowe mbibiti perkara antaraning Sewala Bumi lan Garba Ruji kowe mletekke geni memungsuhan antaraning panjenengan ingsun kelawan alindring Garba Ruji Prabu Setya Winata lumrahe bocah yen duwe pepinginan kowe matura karo wong tuwa mengko tak rembuke sing kanthi apik-apik lan becik aja nganti kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lah kok dinemune kowe nerak pacak nerajang wewaler kowe nyolong karo Dewi Setyawati kowe ngurupke geni memungsuhan wah ladala apa sing mbok lakoni iki mengko ora urung bakal dadi runtik penggaling Prabu Setya Winata yen to nganti sinuwun Setya Winata ngerti yen to ingkang nyidra Dewi Setyawati kuwi gajaksa anake Prabu Kurambayaksa ora urung mesti bakal negara Sewala Bumi diluruk batang sayuta ngembane kaya linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rembon negaraku bakal blasah korban kaya babatan pacing mergo saka pokalmu gajaksa sawu kalebatanipun ingkang putra tadah wadono Kanjeng Rama. Menapa istripun maduka Kanjeng Rama mboten ngemuti dhateng sakiting manah kula. Kula menika putra maduka. Kula menika atmajanipun Nalindra ing Sewala Bumi, Nalindra Prabu Kurambayaksa ingkang putra menika namung putra tunggal ingkang pinjang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Prabu Kurambayaksa. Mongko nyatanipun kula menika sampun dewasa limrah menawi kula menika remen kaliyan setunggiling wanita. Mongko ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang putra pun gajaksa tan wonten sanes kejawi namung putri Garba Ruji Dewi Setyawati. Menawi kula tembung kanthi sae tartemtu sinuwun Prabu Setya Winata mboten badhe marengaken atmajanipun winengku dening setunggiling priya saking tlatah sabrang kados kula menika. Mila tumuli kula ngagengaken tekad anggen kula nyidra dhateng Dewi Setyawati Rama menawi saking panginten paduka ingkang putra pun gajaksa menika kapenggalih lepat pidana menapa ing badhe kula lampahi kula mboten badhe selak kula badhe nampi kanthi ikhlas sing manah kula nanging menapa inggih paduka menika ngawrataken kawontenan antawisipun Sewala Bumi lan Garba Ruji menawi jengandika mboten ngawrataken ingkang putra. Mula Dewi Paduka menika badhe ngowel ngorbanaken pinten-pinten wadyabala nanging paduka ngiklasaken dhateng ingkang putra pun gajaksa. Menawi kula mboten kelampan dhaup kan pun Dewi Setyawati Rama kula aturi midhangetaken sumpahipun ingkang putra.
badhe kula entengaken pecah kula wonten ing Madyabada menawi boten kelampan kula menika ndhaup kalempun Yayi Dewi Setyawati Kanjeng Rama. Buta Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Ong Soro Maruta Pawana Bana Margana Bojleng-bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Oh lah dalah yo. Ya senajan sak temene aku ora matuk, ora gatuk, tumuli ora condong lawan apa kang mbok tindakake. Nanging kowe kuwi anakku Gajaksa, kowe anakku. Ujaring para pinter padha nyebutake yen kowe kepengin netani kamurkaning sewijining priya bedangen bojone. Yen dibedang bojone ora nesu, lelaranen anake kuwi bakal netangi marang kamurkaning sewijining priya. Mula wektu dina iki gandheng kowe anakku, apa kang mbok tindakake mbok tak anggap luput nang yen pancen wis kaya ngono sing dadi niatmu. Pun Rama bakal nindakake sewiji-wiji aja nganti dadi dardahan tenaning garba ruci lan suwala bumi. Kemarang patuko Kanjeng Rama badhe wonten dawuh. Sawana Prabu Setya Winata ing garba ruci matura. Matura sing apik lan sing becik. Yen to anakku Jajaksa wis nyidro lawan Dewi Setyawati. Yen ana mulung penggaling Prabu Setya Winata. Nyuwun palilah yen to putrane bakal winengku garwa dening Atmajaku Raden Gajaksa. Dewadene pancen Prabu Setya Winata wis ora kersa dijak rembugan sing apik-apik lan sing becik ndhaopake anakku lan putrane. Mongso borong tak paringi palilah Purbawasesa prastawa dhawuh paduka nyuwun pamit. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mati nutun ngestaken dhawuh sing thank you.
yang kumru sanggian yang berwadyo polo mandi koto lawan pindi koper kurnang kulawan bosor tambur hong hong kubar kurnang kulawan bosor tambur yang suling pepanden talutak hong Gusti Pati Yaptipun berjineman kula cumadung dawuh wonten menapa dene patung ngawi sangganing para wadyabala saking garing suwala bumi. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati cumadung dawuh. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati wonten menapa kok nglempakaken para wadyabala? Para wadyabala kabeh ora tak wiji mboko siji. Tokok wonten dawuh. Ana lelakon sing dumadi ning negara ing suwala bumi. Lelakon apa? Sing ditindakake dening pepundenmu, sesembahmu Raden Gajaksa, putra Kurambayaksa ing suwala bumi. Wonten apa kok malah kula mboten mireng? Monggo kabeh para wadyabala kabeh para kawula wis padha ngandhakake. Lha nggih ning kula dereng ngertos. Togok wonten dawuh. Putra Prabu Kurambayaksa Raden Gajaksa nyidra wanita dipapanake ning taman negara ing suwala bumi. Lho. Nyolong wong wedok? Ya. Lho. Raden Kurambayaksa nyolong wong wedok. Usum. Apa? Usum. Kaya kowe iki ra nglakoni kok. Tantil ora. Munggono aku gelem biya warakake. Wah. Kowe iki menus-menuse menungsa. Wangkemmu mbok sing apik ora. Raden Gajaksa nyidra sawijining putri. Putri saking pundi Gusti Pati? Putri saka negara Garbaruji. Anake Prabu Setyawinata. Ngandel ora padha ta? Nek bojomu ora anake Setya Martana. Cangkem mulung ora. Kuwi mara tuaku tenane. Lah iya. Kata. Ning nek kono nyolong anake Prabu Setyawinata. Pun dibeta utawa diboyong teng negari suwala bumi, wis. Sekawit dadi dukane sinuwun Prabu Kurambayaksa. Nanging bareng Raden Gajaksa ngrepa marang ingkang Rama Prabu Kurambayaksa wekasan lilih penggalihe. Lah aku didhawuhi kon anjihke kok. Nanjihke pripun? Aku kon rembugan apik-apik karo Prabu Setyawinata supaya aja nganti murka sarta duka wekasan dadi perang antara ning Garbaruji lan suwala bumi. Aku kon matur yen to pancen sengaja Raden Gajaksa nyidra Dewi Setyawati lan niate ora bakal ditibake ana ing Padhasuri tegese ora ditibake ana ing juranging kasangsaran nanging bakal dimuktekake utawa ditibake ana ing kasur babut. Lah terus mula aku ngetapake para wadyabala iki supaya budhal marang Garbaruji. Aku uga pinaringan Purbawasesa. Yen pancen Prabu Setyawinata ora nampa marang niat becikku iki, aku diparingi Purbawasesa mbo piye mengko dadine. Lan dikeparengake mbah wadyabala kok wajan. Nuwun sewu Raden Gajaksa niku ya kurang gawean. Wong negara suwala bumi niku wong wadon pirang-pirang. Lah kok trimo milih nyolong wong wadon saking negari Garbaruji? Jangan salah. Wong wadon suwala bumi iki kabeh wis tilase Prabu Kurambayaksa. Apa iya? Tomong iya. Mula anake ra gelem. Nampa tilasane bapane ra gelem. Iya. Lah iya mula trima nyolong wong wedok saka njaba. Lah iya. Iso lho suwe-suwe terjadi. Sisane sing gender penerus dipek sing nyaron. Kau nak takon-takonan kau kian naik apa? Aku naik Santoso. Lo, ayo padang lidik kau. Ayo, ayo. Neng nak niat
kaya ngono kuwi janjane ya ora apik. Wis ora sangandani, kowe iki ngilu karo lelakonmu dhewe. Wong kowe iki ya ngongso. Ha kowe iki bakul kuwaci barang ya tok oya-oya. Mbok ora ditokke. Sumuke. Aku anggere neng bilung kuwi rembugane dadi bosah baseh ora karo karwan. Weh nek mboten nonton kula ditakokake. Wong kula niku arep ming kaya ngene rada ngerol. Lah iya. Lajeng parengipun Gusti Patih Gerit Lambit Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singa Barung. Wadya bala buta patang penancat sak panekari pisan aja ngandon ing kenggeri. Kabeh samapta ing gati sawijining diri. Dibudhalake prapting negoring garba rujen prapencen Prabu Setya Winata ora nampa niat becike Patih Kumbara Yaksa. Dina samengko kowe karo aku dikeparengake paringi purba lan wasesa. Ii ngestaken dawuh lajeng kepareng paduka Gusti Patih. Mangkatipun para wadya bala mbincang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki. Lonok non ngista kendawa nyuwun pamit madal pasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik kowe tumenggung balon sekeber. Thank you.
Nanti muntah pirang-pirang ngelengah-ngelengah nyamak-nyamak ngacung asung. Edan enak lah ngeleng ngawuran sukses aku dewe iki aku dewe sukses ha ya kerja harus dipertunjukkan. Jangan karena tidak ada apa-apanya terus kita enggak keluar, harus keluar. Siap. Mari kita laksanakan. Ayo ya, bujal seragam. Ayo do manggajah. Anu tembange neng nang nang mati mateni ki kendua lantola kirlani cici kila kila ambune apape mampu Beb,
Sapa ya? Kowe kok nusul? Mbok aku ikut. Ikut kemana? Melu barisan para demit-demit kae lho, Beb. Nek kaya ngono kok ora dirayah wong. Nganggo klambi sing apik. Wis pedhot. Tok ceneng dek mben kae. Wong kok ora srontok lho. Wis do mongke nang benike. Kok ya ora sabar ming buka benek diceneng ayo suwe. Wis ora apa-apa rasa nganggu mah. Apik kaya ngono. Ki nek carane gamelan kemana? Andi ting tong ting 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 tong apik. Mago mau kasar. Isin aku. Rasa melu nang omah wae. Nang ora nggo ngapa-ngapa lho. Ora. Aku semelang e merko kuwi batobat omban biyen nang nemane omben-omben apa niat banget kaya ngono. Kuwatir aku. Ning mlakue kaya manggul genter. Batobat, muga-muga ora ana sambe kala. Batobat, obat. Pocongan picak. Pocongan kok kejeblos. Tulung. Tulung. Arep tak tulungi ra. Jaba lho. Nganti mandek barisan saka Suwala Bumi. Iki barisan saka ngendi? Tambu marang aku tandhinganing barisan saka Inggarpa Ruji. Aku tumenggung rumeksa praja. Tumenggung rumeksa praja dasar para nyata iki sapa?
barisan saka Suwala Bumi. Aku tumenggung panigas jonggo, tumenggung panigas jonggo. Wigatine mlasak ning tapal wates negoring garba ruci. Kebasang Yogyakarta tujuh ngene. Dene laku ning barisan saka Suwala Bumi katrenjo, laku ning barisan saka ing garba ruci. Ih, tumenggung rumeksa praja ana barat. Niatku bakal sowan ngersaning Sang Nata Prabu Setya Winata ingkang wigati bakal pinanggya kelawan Rekya Napati. Wondene wigatine Rekya Napati Kumbara Yaksa nedya matur ngersaning Sinuhun Prabu Setya Winata yen to na putra ing Suwala Bumi atmajaning Prabu Kuramba Yaksa ya kuwi Raden Gajaksa wis nyidra kelawan putri Dewi Setyawati. Mula niate bakal disuwun kanthi apik. Gandeng saiki Dewi Setyawati wis mapan negara ing Suwala Bumi. Nyuwun parilaing nalendra ing garba ruci, Dewi Setyawati bakal winengku dening Raden Gajaksa tumenggung rumeksa praja. Kagiyatri sang kapirang ngurinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono. Ya si tukang walang ati. Panusmaning jajalanan lek nomripanmu gatino gobokmu laku ning mura perjurus saka garba ruji kuwi nampa dawuh timbalaning Sinuhun Prabu Setya Winata ingkang wigati ngupaya menyang endi mindraning Dewi Setyawati. Gandeng saiki wis ana trontong-trontong sulaing pepadhang lan ana katrangan saka tumenggung panigas jonggo yen to Dewi Setyawati mapan ana negoring Suwala Bumi ora gelem balikke Gustiku ayu Dewi Setyawati sasaki barisanmu gulungi gendirawak babati gamanmu. Wah kemewat kaya ngregem jimat kaya wani dilat persiabang. Kowe nantang karo prajurit Suwala Bumi skandel kulitmu wis atos balungmu. Apa pancen wis sumuk nyawamu kepengin tinjau akhirat ora sanggatakan bebangal. Ora mbok pasrahke Gusti Ayu Dewi Setyawati aja takon dosa. Neng kene bakal ana kuwanda blasah kaya babatan pancing ora sanggatakan gunung tanpa guna. Ora peni dalan karo tumenggung panigajangku aku menawa dadi pandeganing prajurit saka Suwala Bumi. Keduka nyangking siramu maju jangka untapke nyawamu keparat kowe panigajangku.
Biyen. Sawo. Patih Garbaruji wis apa tumenggung kesetting Prabu Kurambayaksa. Tumenggung panigas rikma. Ululuh, tukang cukur. Iya. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Mulo kaki jajalan. Wah, jebol dadamu ah. Wah. Mati. Wah. Hah. Wah. Wah, mati aku. Itu manggung. Wah. Kok durung nganti tekan negara Garbaruji wis katrenjo barisan saka Garbaruji. Pun ketemu barisan Garbaruji wis malah dadi perang. Wangune niat apik saka Wadyabala Swala Bumi ora ditampa dening wong Garbaruji. Wekasan dadi Bandayuda. Sampeyan mungsuh sinten? Mungsuhku pangkate tumenggung padha karo aku. Ning nyatane kekuatane ngedapi-dapi. Jenenge Tumenggung Rumeksa Praja. Mungsuh Tumenggung Panigas Jangga. Kalah, kalah kok mundur. Mang mundur. Edian. Rumangsaku wong sabrangku ora tau menang ya kok, mboten tau. Teng pundi papan mboten ajeng iso menang. Teng pundi-pundi wong sabrang niku ora bakal iso menang, ambok tanggapan full pun to. Tetep ora menang wong sabrang niku pancen ditakdirkan untuk kalah. Ngono ya lho. Nggih, mula sampean nek iso niku aja dadi wong sabrang, dadi wong tanah Jawa sing critane menangan. Yo. Nggih. Mati ya. Gusti Tumenggung ya kok namine kula mboten apal, Panigas Rikma. Lah. Wis penak-penak tukang syukur kok dadak dadi prajurit. Sanano saiki kalah. Kalah. Mungsuh sampeyan Patih Garbaruji. Patih Setyawara. Wah, jan. Mundur yo kok. Are mau apa Milung? Mboten komen. Piye? Mboten komen. Mboten ajeng komen apa-apa. Komena niku sangat dikandani nek wong sabrang. Woi, adalah. Ah, wong kalahe kok dadak gereng. Gok wonten dawuh. Kalah gok. Mundur-mundur ya. Oh dalah. Ngopo Milung? Mboten apa-apa ndak dicokot. Ngece ala kuwak cokot ndasmu dadi papat. Ndasmu. Malah nesu ora. Aku ki wong tuwa dindas-ndaske ora. Piye, Lung? Wis wae ya, Gok. Wis piye kowe iki, Gok? Kowe karo aku gawe rumor. Oh. Gawe hoax. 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 Nek intine prajurit Garbaruji ngamuk nasak prajurit Swala Bumi. Mule matur karo Gusti Patih. Pokoke sinuwun Prabu Setyawinata ora nampa niat apike Gusti Patih Kumbara Yaksa. Ha iya. Engko ben matur sinuwun Prabu Kurambayaksa. Ha iya. Lah kok ora diteruske perang? Kesel kok mangsamu ora
apa perang kira ngetokke tenaga apa ngetokke? Ayo. Lah iya. Kepoyoh aku. Oh ayo. Sumuke ra jamak-jamak lek ku ngombe tak pol-polke awes. Oh iya. Engko engko ijin ya. Ora apa-apa. Santai wae. Ayo. Ayo mlayu matur Gusti Pati. Ayo tatutke ya Gak yo. Yo. Apa perjurite banci ora ditokke? Kuwi nek tanggapan wae. Perjurit banci iki saiki rada alarang. Oh iya. Engko ndak tambah biaya. Oh iya ayo tatut. Ayo Gak yo. Yo. Mawurahan manengker gunguruh yen to wong garba ruci ora kena disanak sarta ora iso dijak rembugan apik-apik yen to atmajane wis cinedra dening Raden Gajaksa. Oh dalah ya wis yen pancen kaya mengkono dadi atur ngersaning Sang Prabu Kurumba Yaksa yen to nalindring garba ruci pancen ora iso dijak sarana bedamen. Wonten timbalan nggih. Kepranggul kan prabarisan Suwala Bumi malah samangke tumrap kula menika mujudaken satu nggih kanugrahan. Luripun kados pundi anggir Setya Kusuma paring dawuh mekaten. Lho nggih. Amargi kula lan Siwapate saged ngawuningani wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Setyawati. Jebul cinedra putra saking garing Suwala Bumi. Atmanjanipun Prabu Kurumba Yaksa naminipun Raden Gajaksa. Kebarang paduka pados pintos raya sinten ingkang saged ngunduraken Kakang Mbok Ayustiyawati menawi kakang badhe winengku garwa nanging menawi wuti badhe dipun anggep sederek sinara wedi monggo nggih kula nderekaken dipun gelak lampahipun Siwapati monggo kula nderekaken.